nganggo pipa ledek ayo Kosana Anamana Soke Jana Langgang Tanpa susah Tanpa sana Anamana Soke Jana Langgang Langgengo tanpa susah Langgengo tanpa seneng Langgeng bondo papandi Songkel meja delunge Sugiyo tanpa bondo Dikdaya tanpa aji Sepi pamrih tebi ajrih Langgeng tanpa susah Langgengo tanpa seneng Songkel meja delunge Tegala rumpapane Edi Swoto pimpinane ayo saka gagahe saka digdayane durung sindung niku magenturan prahara krawalikan katon kawistara Sang Hyang Rangga Kusuma katon kawistara Sang Lintang Trenggana padha gagahe padha digdayane Sumbaga Wirata Pejayeng Paluga durung sepira Rizal Wedino karo kae Rizal. Iga bu acara ndi? Barak resele. Goyo laler mensok durung sepira. Endi dilungi sel meja, endi sejenenge lagu buana. Jagat wicekseni bumi langit tangkep jadi songkel wedo alap-alape. Nanging kepo amot tampra beda laler mensok. Alah. Cuk, nyapo? Ora apa-apa. Kecelakaan. Burung sapira ayo. Digdaya tanpa aji Sugiya tanpa bondo Digdaya tanpa aji Sepi pamrih tebi ajrih Langgengo tanpa susah Langgengo tanpa seneng Tebi pamrih tebi ajrih Patno sesta jeramu Jemprango ngideng Baungo kaya singa bareng ora bakal mundur saka keguntur aji jaya kawijayanmu ayo leteking jagat kelak bumi parung semaning jaji lanat antep penjiring rasama antep penjiring kalbumu cici nambahi kadigdayan loro nambahi jaya sekasekten telu nambahi daya kekuatan langgeng buwana papat nambahi wahyuning risang songkel meja saya ingin nguwung prabani sinatan pepayung budi rayu kados sinatan gonggo trigonggo ora durung sepilale kaya laler mensok yen tak rasa kaya mijeti jroning atiku ora krise Rama tambah endi sebelahmu tambah ana powermu Jojobang mawi wengis netra cak ngundari kandir kumedhot konang lati dep nyomang golo cakra saya gagahe kaya bumregahe saya luru pernake gempreng kaya kidang baung kaya singa bareng paripate mencorong kok kaya budaya Banyuwangi lho kok budaya Banyuwangi serbu dak teras rezekine budaya Banyuwangi dak umum gara-gara apa budaya Belambangan budaya Belambangan serbu dia bingung apa jawab iki piye busiken ae ndak mungkin tukang meja Rija padakne budaya Belambangan padane wong tipis sae kon busek ya Mas ya ayo wangi sing serbu ra ngono tok iya lan serbu SMS kabeh iki sapa mbok ayo Rijal Ge cangkemku ya melok ngomong balik selametan ngono barang aku. Ayo dia asem budaya Belambangan. Piye yo? Api. Ayo jal.
Jal. Jal. Ono setan dang sing kene. Jal. Ayo, Jal. Perjalanan lagi. Iki kene lagi. Urung tahu-tahu lagi. Urung tahu-tahu lagi. Jal. Kaya ngapa? Iki urung tahu-tahu lagi kaya ngapa iki? Rijal. Mulane laga bola iki sugih. Sugih aneh-aneh. Pajake jenenge ya Losdol. Dalang edan, sindane ora ya yo. Ora biasa. Ayo. Mulane ora maido Losdol ning ora rewel. Lah. Enak, Mas. Piye iki mau? Saya gagas, saya gumregah, saya loro penah. Antepen jere rasaku, antepen jere kalbumu. Neh. Teblakno. Neh. Kayak mau Jal. Kok ngamuk? Ngamukan. Ya. Ayo. Urung sepira matno sasta cintamu. Orang sekti guru, orang gaman medhatio. Kebablasan. Laku citra tumindak angkara kasarira senaning lutira pamre sirnane jalma datan nyipta ing karya laku citra tumindak angkara kasarira senaning lutira pamre jora sing jalma datan nyipta ing karya arum borat wangi lir pajaran sari arum borat wangi lir pajaran sari Taku citra tumindak anggara kasarira iraning lutira pamre jurnaning jalma datan nyipta ing karya laku citra tumindak anggara kasarira iraning lutira pamre jurnaning jalma datan nyipta ing karya los kono meso ya pusi Pak Seno lho. Ora sida lho. Arep ora sida mo. Asem ya. Tok gase. Yo. Ha, Iwan Pak Seno. Hei. Iwan Pak Seno. Wah. Hei. Dorong sepiro matno satu sidamu. Wah. Yo. Daya kekuatanmu, daya kasektenmu. Mana ya? Sindung lewat magen turang prahara goro walian. Kaya maneker bumi kaya belah angkasa. Jagat nyegep seni bumi langit tangkep. Babaam Babaam tadi. Babaam Bene bayu. Ini babaam. Yo. Ayo bodoh. Lanjutkan.
Rotol ge komadyan mamanatan rawi-rawi sebelum menabutu. Satya mega jaya dewi di pikatu. Dalika. Tandhono dharma mangro ati sajil kitab sora sopan. Yo. Loh, ini gesang aji sasono. Dorong sepiro siji lambai kanthi dayan. Loro lambai jaya kasekten. Telu lambai daya kekuatan Ageng Bono. Papan lambai daya kekuatan Songkar Tejo. Lo. Oh, yo. Wah. Yo. Wah. Lo. Yo. Datang kuwi sing dupa aku melun saka bayi sasaka. Arum gandane. Ngopo sajane pasti akan aku. Lo. Yo. Bae. Wayu. Wah, kok kerja. Komplit, matur nuwun. Wah. Ser. Inilah lagu Bono. Yo. Dan langsung dengan Firman Audio. Asik. Mas. Terima kasih. Firman Audio mendengar masih. So. Ya. Jadian aku trauma. Aman yuk, aman. Aman deh. Iki lho cahe. Trauma. Bersama sedulur kepancingan sedaya ya. Terbasalah glimmer. Lo tuci rolep. Ayo Magarani. Bagus. Ca.
Ayo Dit. Yes. Tandeng. Iya yuk. Dedekong. Manut lagi. Oke, waktu paduan. Hae. Kosal. Yuk. Aku emo, biar aku ekono. Ada banyak. Pelunggu, anggapmu kaya wong Dodo nganggo pipa ledeng ayo. Yo. Dewas meto sikile gampang bareng meto sepule malah nyenteleng ayo gesang eman di eman gesang anak kepang di eman sepule Ayo Dit, oke. Ayo kasar. Di eman sepule ora keduman pilih gede. Oh, apa pilih tape? Ser. Pian. Asem coy. Yes. Ayo sang. Ayo Barijal. Oke. Ser. Bagus masih ramaikan pada siang hari ini. Kesam ser ae Ayo sang. dilintang di wow mangkurap jalur dedak Ya. Lalalala Ya lo. ayo pada kene yuk kene Ayo kasar. gosal le gone lo yuk yo ayo Ori sang romo tau Mbak.
Yo, nggih. Yo. Wis ta. Nggih. Ah? Panut awan lah yo. Sing penting yo ora salah tunjang sing mburi ngono wae. Ah, titik endek. Nyantai mawon. Nggih. Tebar godhong kara. Tebar sautara. Ngerti dhewe Mas Kudron, ngerti dhewe. Ketinggalan terima kasih Mas, matur nuwun. Mas Bayu. Dia tolong Mas sing ngampun dhuwur pentas jenengan nenggah kemawon nggih. Senadyan to mboten mudhun sing penting jenengan nenggah. Inilah ada suatu pimpinan kita Mas Edi Suwoto yang pada siang hari ini terawuhan dalam rangka adanya tahun baru 2026 bersama sedulurku panjenengan sedaya ingkang wonten Teladan Terbasala Kecamatan Glemor. Inilah saudara kita, inilah pimpinan kita Mas Edi Suwoto.